Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Lemaing. Halo pemirsa, selamat pagi. Mumpung pagi pemirsa, yang ini kegiatan Mae ndok rumah. Waktu masak, orang wayai masak. Jadi mbah basi. Kita ada yang lagi mang pemirsa. Kalau mbah ukoh, jadi yo rokok itu sambil dino ki dekat kabeh ngono. Dekat kabeh iki dienggo yo ora penak. Harus dienggo nang omah, dienggo nang musala. Karena awane gerah-gerah iki cepet pemirsa, cepet rusak. Mripate nek yene lho pemirsa kudu ngantuk. Padahal dek bengi mak iki tangi mepet. Jam 3. Wis tak sengaja jam 3. Jam 3 wis pas. Terus sak resik-resike sak sahure mau 3:30. Iki yene ngantuk mak. Nek ngantuk tak gawe kegiatan mbok nonton nyapu daripada kuku jongok telat dulu ya kudu turu ki ya ora apa-apa tak turone pemirsa, tapi nek enek semrawut ngene iki mak mending tanggung ngene iki ya awake dienggo diobah-obahno lah. Masalahnya ini mbak desa. Tak lalik pemesan nek mbledhos. Alhamdulillah pemirsa, puasane lan traweh ya sesuai, bisa menjalankan traweh sing kedua malam 22 pemirsa, muga-muga ya selanjutnya diparingi lancar puasane lan traweh. Mane iki nek salat do omah nek ngene iki pemirsa wong ruko sementing iki apa ki jenenge ora anyar ora apa-apa. Wis arek menjemur yes, makne menjemur baju iki soalnya kumbandek sore. Soalnya kita di Mbah Bu Amel dek sini kan menter lah rukoh pemirsa jadi cuci ya ini rantang garing. Saiki kene panas pemirsa soalnya bar ditebang. Rukoh ki ndek murah pemirsa. Ndek biyen 30.000 wong ndek biyen. Pancene sing paling murah. Nek sing iki kan gak tumbas. Nggone iki Mbak Sinta ditinggal nang kene kon nganggo mae ya. Kon nganggo ya tak nggo. Sasat ki ya kaya anyar pemirsa wong jarang dienggo.
Wonge pindah ning Surabaya, ya tak elingno. Sin kambok gawa nduk rukamu. Gak usah, Mak, nggo sampean. Ya wis. Sing ndi? Golek ya ning tumpuk kono. Wong dipasrahi yo tak yo kon nganggo ya tak nggo pemirsa. Iki nek tumbas Mbak Deni 70 kurang 1, 70 kurang 1000 kowe. Iya 70 kurang 1000. Pokoke meh 70 ngono lho. Sing iki kan sajadah kae nalika Mbah Japlik mantuk kok kondi pemirsa kok Mekah kae umroh oleh loro iki Mbah Ji 1 aku 1 anak wedok 1 klambi tipis-tipis sing kondang garing lho maes apik lho mripate sepet tapi makne ya urung tau pemirsa yene turu urung tau mbombo ya tak nggo kelinteran yene kok turu pemirsa yo tinggo mbombo tinggo apa-apa. Kodong coklat iki cilik iki Den. Tak iki tak umbah. Kok nikle. Rasane siut pemirsa makni kudu turu. Ya wajar lah pemirsa ya yene kudu turu wong pantene bengi angen-angen melek. Niat nek lali ra sahur gak ya wetenge sakit. Nek niate iki niat pemirsa niat poso ya tangi tapi ya aja sampai kerinan. Muga-muga dongane ya pemirsa makne aja ngeluh. Ngono tok dongane. Jadi posone iki sampai full ngono pemirsa. Ora ndek tanggungan nyaur utang. Makne saiki anggap bar ngono lho.
bar luhuri turu nyantek engko jam sore engko terus wayahe masak wis to pokoke ngono ya wayahe istirahat. Nanti dilanjut lagi. Cek satu ya. Kayak endi ya? Gak amat panas. Nah ini tak tumbas gas nanggone baru. Apa ki jenenge tabung gas ki langgek langka pemirsa. Olehku dene le pesen ki ndek ini. Memang wis ditumbas wong nek tak tubunge selak di anu pemirsa. Langka tenan iki regane mbah 20 apa ora nanggone panjenengan pira pemirsa. Padahal ki ndek ini baru cek adol 23 ki mengabane 20. Tak tuku tabung. Tak karo menjemur pemirsa. Ada mengenai baru cek korah-korah. Sawah beranget. Aku udah pengen bar pijet pemirsa awakku walah. Awakku ki rasanya ki anu kenceng kabeh ngono. Bar pijet po enak awakku. Sebagian kene iki karo kene iki tak kon ngurut Mbak Sum. Alah. Terus bagian kene-kene pemirsa penak awakku neng kene iki pijet apa iki ya umum pemirsa neng opahe 50 maune yo kene sakmono kene iki kegantungan pemirsa wong pijet ki dek kae ya 30, 35, saiki 50, ya langgek 50 ki langgek pemirsa. Ya 2026 iki mamange ora enak sakmono kok. Maniki ya ora tau pijet. Rasane ki wae diuruti kene iki pupu sampe kene wae. Mani tare ora ngonten pijet. Wong wis wengi pemirsa bar taraweh nyantai setengah 10 iya mak tabungnya menanti dok neng omah kono iya Mel wes baru tak golek tabung apa tuku tabung gas sih ramai ada. Yalah baru ya cek berapa apa kilo gas sampai tuku gas nanggonmu ki angel apa ora nek kene iki angel nek gak pesen-pesen sik ngono rauman kula ngene Mas Nono pengen golek teko kene padahal ki wonge bakul nang pasar pemirsa. Kok gak padha duwe, dilalae Mbah Rumon duwe. Gase makne ya ijek ngontang moro-moro tang bengi-bengi olah kok tang kleset ngono kaya piye. Dadi ya anu pemirsa yo duwe stok. Tak nanggone baru. Nanggonem pira pemirsa tabung gas LPG langgek langka biasa ngger bulan Ramadan nang ngene iki apa nek ape bodo ngono kae ya tak nang baru terus tak nanggone baru alah
pancen yo langka pemirsa yo. Pone kok harga selawe ngadepi 30 lho tetep dituku pemirsa. Wis ngono lah sing pembeli ki manut. Karena sing dituki enek ora ngono. Tapi yo enek yo namang yo terus terang yo rego ngaleh. Ora tuku tabung gas kok dimasak karo apa? Gas mentah ae. Ya ora iso, menungso nek mentah ki kewan apa piye ngono. Apa? Sik. Apa, Mbak? Mbah, Kowe gak tekur mobil? Mlempem? enggak. Gak nek mlempem yo wis. Enggak. Coklat. Kira pi? Kayak sama atau ngerasa ora enak ngono kok. Gasnya sudah berapa? Kayak temuriko, pakai senang. Lah jadi selawe. Saya itu tadi lah ya. Ya. Pakai sawi lah. Apa? Yes. Sekarang iki no. Iya, iya. Oi, iya. Mlempem to, Mbak. Aku jadi mlempem, Mbak, gak tegas Mbak Rosi. Enak ya. Enak ini enak. Wi, Pakai setengah semantes. mana tuh? Kayak apa? Kayak apa, Mbak? Kayak kok. Iya, ra itu. Itu sementing iki enek gas ya, Pak ya. Ora enek gas kok piye pemirsa dimasak karo apa? Ah, kayak tak gawa lu ya aku duwe kok. Lah ndi enak. Aku tak ya. No. Bar iki. Lang kok enek-enek yo ki mang cara dindo, Mbak. Lipas, Mbak ya. Pas lah ewu. Iya. Wis kok gadi. Iya. Ya, Mbak, kok golek-golekno, Mbak. Yo tak iki lho doyo Ya. ora iki dari gowo iki. Pulang-pulang sebenarnya ki lho kanggo stok pemirsa aku nek masak bengi-bengi. Ora enak saya aku tuku kaprah kok. Tahen dong. Timbang baru duwe iki tak tukokno baru pemirsa ya ngono wong. Golek nang ndi-ndi ki nek baru gak duwe nek selama baru ki duwe ya ngono mang ya tak tukokno ndeke. Tapi nek wis duwe stok ngono iki ra ayem pemirsa. Dienggo ngolah-ngolah apa-apa kok enekan ini. Tibake 23. Kasih tuh selawe. Selawe merak Mas Nono. Wis tak duwiki selawe ngono lah golek bathi kok. Mas Nono bakul kula pihak pemirsa sing di tumbasi madamis ayam lho bakul ayam. Ono golek bathi kok. Lho nek ngene kula lah ku nang omah nek meni selawe ya selawe ya dituku selawe pemirsa. Ape golek nang ndi wong nek kadung langka marek-marek ya langka ora enek. Selawe ora selawe wis dituku. Lha iki meng 23 ya wis makne pamit ya. Ngono mang. Mak esuk-esuk iki ya nggae kegiatan. Mane pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.